bagus-bagus Mas Akbar dan Mas Badar. Wilujeng dalu, selamat malam. Good night, Dik Nike. Wah, alhamdulillah kita bertemu lagi. Mas Badar, yeah. Apa kabar? Aku baik, Zaya. Mas Akbar, apa kabar, sayang? Sayang. Mas Akbar, apa kabar? Aku juga baik. Aku juga baik. Ya ampun, tadi udah makan ya, Mas Badar? Udah deh, udah. Tadi makannya sama apa? Sama anu tadi. Mas, sampean ngene kok tak genteni kono, Mas. Hei! Oh, enak. Engko ora usah situ nang lebok. Mate jalan-jalan kene ae lho. Kene ae lho. Oh, aku malah kemerungsung. Hey! Mas Badar tadi makannya sama apa? Saya tadi sama itu, apa jangan gudeg. Oh jangan gudeg. Tadi rakyatnya jangan kopok. Mas Badar tadi sama apa? Makanku. Iya. Makanku sama rica-rica kire. Rica-rica kire. Tempe penyet. Oh tempe penyet, tadi aku juga makan soto. Iya, tadi udah minum juga tadi. Sudah. Minum apa? Mimik cucu. Mimik cucu, cucunya siapa? Cucunya Bulurah. Maksudnya suguane. Iya, suguane sakit Bulurah. Oh iya, susu hangat. Susu putih. Mas Badar tadi minum apa? Aku tadi minum kopi. Oh, iya, aku tadi minum soda gembira. Oke, dan. Duh, tamangnya deh. Klepmu banyak. Lama kono kira Mas Sinten, Mas Alam, Mas Badar. Hei, Mas Akbar. Oke. Okay. Kuso alamnya alam gaib. Anu Badar Alam. Badar Alam. Lagi kok liru. Niku ditangkretin, mbok aku ya ditangkretin. Mas, mau madang nopo ngono. Dalu, Mas. Dalu. Iya. Gimana Mas Akbar ya? Tapi luar biasa, hebat, oh, iya. Menghibur. Kalau boleh tahu Mas Akbar ini masih kuliah ya? Masih kuliah ya? S1, S2, S3? S1 semester S1. 7. Oh semester 7. Kalau Mas Badar ini S2 tapi udah lulus ya? Udah lulus. Alhamdulillah. Kalau aku masih SMP. Iya, luar biasa. Jadi di sini tuh masih anak-anak semua ya. Iya. Rombongan masih muda-muda. Jadi semangat. Berarti dalangnya masih muda semua. Sindennya cantik-cantik. Ya. Ini terus pengrawitnya juga ya, masih muda. Ada yang TK. Mana TK? Ini. Nanti dipanggil ya. Ya. Disuruh nyanyi. Itu modelnya kayak ucok bakal. Oh bukan, kalau ini adalah apa? pentile pelem. Kok iso pelem nek ngene apa jene grogrokane ngono kae lho. Pun sing sewu ku nggih, pun nggih. Hei, arep nek ndi? Ha iki wis ngebar apa-apa no. Apa? Yo interaksi. Jare interaksi piye? Lagi petuk katanya yo. Oh, lagi petuk. Dikenalkan. Lah ketemu ae wis ketok ra sinkron. Ini paling gak iki karo wong tuwa kok. Om, pripun kabare? Om. Lah piye? Om. Iya no. Sama om ku. Iya, lah piye? Cuk, mendah. Weh. Ma. Masa om ta? Lah piye? Mas ya kapian no, om. Lis, sagagake nganu lah apa jenenge Mbah Polek apa paman. Lek iki bakul pentral ngono. Oh ya, oh, sebagai bahasa kekinian, oh. Apakah kamu akan kupanggil ee? Iya, ee sayang. Ee Mas aku. Ee sama. Kalian wajah-wajah kayak BC kayak gitu ya jadi salah. Ee terus nduk. Mas ya elek ning pantes. Lah yeah. Timbang sing kae. Ee garing. Apa kuwi? Wis elek maling. Hei. Gak oh, iso ki lho. Kita aku nang ri dalang loro ki sing galak sing konol. Galak ngono ki. Sehat ya ngono. Nyuwun sewu Mas Dalang. Pripun Dik Nike? Niki kan berhubung kru Asta Brata niki kan sae-sae. Nggih. Kok mboten ngejak dagelan sing apik ngoten lho. Kok kados kresek dibuntel kresek. Dadi yo iki perlu tak jelasne. Jelasne. Sing jelas ngopo rombongan apik ngene kok ora nggo dagelan sing apik. Menyesuaikan dana, ngoten lho. Pokone. Pokone. Yo ndak oleh ngomongne dana ki ngono saru. Saru ndak apik
ngomong nih dan nanti. Neng saru meneh nak rati omong rata coy. Iya, si. Aku tak ngedang-ngedang iseng kene. Itu iseng kene kudu nyantre. Tak ngomong-ngomongan. Iki nak iki wis ra anu rada anu manut. Nak sing kene iki lho ketek jek keras. Heeh, jek keras. Aku wis meh sekulang lho ora kampun wong wedok aku. Lah. Piye? Salah ngetur kok peradaban. Heeh. Monggo menika wujud kabulipun nggih menika sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi nggih didongakne kagem masyarakat mriki. Mboten masyarakat mriki mawon. Ning sedaya ingkang sami mirsani teng mriki kula ngaturaken matur suwun sanget. Mugi-mugi sabibare wayangan panjenengan sedaya dipun paringi bagas kewarasan Pak Bu. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah ora lokak ning malah kebak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun awet leh momong anak putune. Amin. Ngono kuwi tak. Lho. Donga apik lho iki mau. Kene Kediri wis bondone kon ngono kuwi tak. Iki mau kan donga apik, dongane apik. Donga ki yang terbaik. Iya. Itu maksudnya sampean iki, maksud sampean ngelecehne aku. Kok ngelecehne piye to? Ya terus piye? Ya paling gak ki donga ki ya sing riil lah, yang masuk akal sidik ngono. Lha mau masa kurang masuk akal. Ya kurang ditambahi piye ngono biasa. Assalamualaikum. Ngene biasane sampean. Lah batine bubuk kek, aja sampe cakek gandeng tenan ngono kuwi. Gua kaya kembalinya Mas Al karo Andin ya ora. Tapi adewe iki lek disangsa. Ha, pengen. Modele kaya tutuk gula ngono kok iso Al karo Andin lho. Tapi kan manis. Niki kan almarhum sanes Aldebaran. Oh, almarhum piye to kok iso cek meker-meker ngene kok iso. Iya, piye. Kaya piye contone piye? Contone piye? Ya salam sing apik sih. Salam piye? Kowe ora sekolahno tak puangan. Hei. Akhirnya aku jajane jajan pasaran pop ya kok. Ya ora ngono ya sing apa dikira iki aku ya wong lanang lho. Apa dikira ora hidup. Kadang yo lanang kadang yo wedok ngono kok iso. Sing sapa? Sampeyan? Ya lagi gelo ape lanang. Iki masyarakat Purwosari. Itu ngake sing apa? Lek ndonga piye lek komen. Bapak Ibu. Heeh. Oh diterno Bapak Ibu. Bapak Bapak Ibu. Bapak Ibu. Sedaya ingkang rawuh. Sedaya ingkang rawuh. Mugi-mugi. Kula dongaaken. Sehat. Lan aja mbok baleni sing kuwi mau. Lho gak iki aku ngomongi ngene lho sing mau aja mbok baleni. Sing iki mau lho. Mugi-mugi sak batane anu nonton wayang saged kathah rezekine. Iki rada kurang masuk akal. Lah nek bar nonton wayang umume karipan, ngono lho. Kok kathah rezekine lho kok ndi wong suwengi ndelok wayang. Lah nek karwan becak, lah kuwi kathah rezeki. Eh, yo niken. Nggih. Delokan saiki malih rokokan kaya ngono kuwi. Biyen ora tau rokokan anger mayang saiki rokokan. Lah niku lek sing marahe lek ya dagelan sitok niki to. Asline kan Mas Akbar kan asline mboten nakal to. Sapa to? Mas. Kula marahi niku. Ora nak rokok ora aku sing marahi, nak mendem ya. Hei. Ah jadi begitu. Mas Akbar ya ampun Mas Akbar aja ngisi-ngisi lho Mas Akbar ya ampun. Ngono lho maksudnya. Mendem kabudayan. Lah, ngono lho. Hai. Monggo Mbak Niken niki wonten omongnya nggih enten gendinge. Badhe ngaturake napa kagem masyarakat Purwosari umumipun. Heeh. Sing ana bawane Dik ben dipamerne karo masyarakat. Waduh, bawa Mas. Bawa no. Ning nggih kula ngaturaken ngapunten ningkang sanget. Lho, kenapa lho? Amargi niki kula mboten saged bawa. Loh, bawane tilem soalnya bawa. Pak bawa lagi tilem. Mbok digugah. Bawa tembang sing mat-matan. Bawa kuwi lho nduk. Niki nganu swantene ra di. Basa. Mboten basa ya kuwi Mas. Ya ora apa-apa, ora apa. Sampeyan sampeyan nimbangi ya. Sampeyan ki teko ngono bulurah mbon ayem. Wis marem. Lah aku teko wis marem ya nyapa aku mbok celuki. Lah iya. Ya ya, ya soal ini gue nih. Ya aja kok ya, yang menemani diriku siapa? Oh iya. Masa aku mbak? Kenapa? Aku kan tanpamu ngengekku angel. Ayo. Ki ngengek terkait mau. Aku kok gawati. Buk liane kuwi kok ya. Yang sana bedahar ya. Apa? Jadi kan ayo. Yang sana. Mangga ngaturin apa? Iya. Mansur es napa? Lulu. Niki nganu mawan ge?
bawa Asmorondono Semarangan mungkin tibane ninggal Katresna. Oke, okay. Cocok. Tibane. Luar biasa. Dukokne ning kono niki, Ken. Dukokne. Sinden cukup. Cukup piye to? Oh, jenggong. Padane kiri apa piye? Nah, kowe kiri apa ora? Ora. Ora ya aja ngamuk to, Rek. Iya, iya, Nyok. Ngono lo biasane. Iya, iya, Nyok. Ayo, monggo. Apike suarane ya ampun ya. Gak nyongko sesuai dengan apa ada yang di YouTube. Aduh ya ampun apik ya suaraku ya. Padahal ki mau kamangka gorong lambekane ya urung. Loh, gak lambekan. Kok kuat men ta saiki. Yo. Kuwi ta? Ya. Ngerti ya? Heeh. Sore. Kati. Mbok melek ngono nek sing sang ulim ge malah. Oh nembang kok merem. SMP wis koyo ngono lho Mas, deteke wis koyo sempurna. Lah nggih. Kowe kuliahno piye? Kuliahne ya nek sampe kuliah lah nek SMA wis meteng. Heh. Kok iso ki lho? Upama. Lah kok ya ra duwe cita-cita ora sae ngono. Enggak sae. Sing rasae ki nek ra iso meteng. Niki ya minangka hoyo te rumah tangga. Niki ya umume wong meteng ki di rata-rata standar umure. Standar nek wanita ya 20. Jenengan tangkletke sing pengalaman to. Putra minangka hoyo te rumah tangga atau penguat dalam rumah tangga. Mula awake dhewe rasa mikir sekolah dhuwur-dhuwur, ayo gawe hoyot na piye? Hei. Modelmu ayatmu kaya laos. Wah, semi di rumah saya sih kok nyelekit. Aku sabar-sabar di deklan Indonesia. Indonesia. Ada dewa mengelilingi dunia. Apa kuwi? Tak artekno ki malah, Pak. Oh, anu kok translate. Kok translate? Translate diterjemahno di Indonesia. Oke. Nyangkeng dokor kencang nane saya ngerti bener tenan saya ngerti dhewe ta dadi rasane anake nusul alah salim le salim nggih sehat nggih. Alah isin. Mantek watu-watu. Gak perlu mau. Engkau ketularan sampean. Gak orang. Apa ki mau? Ayo ya lanjut. Terus nih. Isin. Neto. Bermacam-macam doa-doa. Sandang lawan pangan. Artinya? Baik. Pakaian maupun panganan.
makanan. Makanan. Ayo sing penting balik Jawa neh no. Mudah dipahami ngono ae. Ya iku. Ya. Ngono kok ciri suarane rati terganggu. Apik lho nak. Apik. Kok ya timbang bojoku. Nyapa bojomu nyapa? Walah ngopi fales. Kalah. Tapi aku tau dolan ning omahe sampean nggih. Lah sampean ngerti dhewe to. Lah sumeh no wong e sumeh. Ya ngono kuwi. Sumeh kuwi. Sumeh. Masak ta Mas? Nggih senyum terus ngono. Enak kuwi gue Mas ngono lho. Sumeh terus piye ta Pak ya? Bisa gruwing. Mancing. Kita ya, umpan. Tampani itu nak mancing. Ayo, ninggalkan Resna. Monggo, dadah. Enggak, dadah. Buka celok nggih. Oke, monggo. Manggam sik engko lagi di versi J. Bukan apa? Buka gong. Buka celok. Apa enak buka kok gong. Buka iki lawuh sego ngono iki. Ngupasa. Yuk. Keluar. Alhamdulillah. Wah, gayeng tapi ki hari ini Mas Aryo agak-agak enggak semangat. Oh, ya, ya. Kasih semangat dah. Ini lagi kasih semangat. Mas Aryo. Mas Aryo semangat. Wes. Mas Aryo sing ki. Sing ngendang ki lah. Oh, sing ngendang niki. Heeh, ya, CSD. Wo. Masa SD? Lah ngerti lek gede kendange. Mbak Niken. Iya. Anu Pak Dalang. Pripun. Sewu niki anu pesenanipun bulurah oleh masyarakat Griki. Pesen apa? Sama catering to. Nasi goreng spesial. Wow. Neng nyun sewu niki mboten dagelan lho. Oh, nggih, niki bakul sego goreng kok tibake ora buka tak jak ngaten. Oh, nggih. Nyun sewu nggih. Nyuwun sepatipun gundul-gundul pacel mangga. Iya, iya ta. Iki sapa nek? Anu, niki pesenan kok. Oh, pesenan. Nggih, nek mboten diunggahke mungkin wae ora cair. Nggih, mangga. Iya, iya. Gundul pacel. Mangga.